Dirga, iki engko aja dolan ya, aja dolan. Sebab sesuk bar subuh awake dhewe balik. Dadi toto-toto. Aku reoni aja. Reoni apa? Wong SD rong lulus kok reoni. Ya ngumpulne kanca-kancaku TK ning lapangan. Lah kok iso reunian arek TK ki sapa sing ngongkon? Ya enak, aku ya pengin ketemu kanca-kancaku TK biyen. Lah kok arek TK, arek TK reunian. Dadi rumangsa luput. Arep njaluk sepurane apa piye? Kancane biyen digelut. Oh alah. Gelut karo dirga. Apa nuwakal ta mak TK-ne Dirga ki? Ya nemen senam ora ngerti. Oh, Ora nganti tak jiwiti. Iki lho, Guys. Dirga iki kan TK-ne sing ngopeni Mbah Buyut iki to make iki ya iki lho, Guys. TK iki sampai 0 kecil sampai 0 besar sing ngopeni ya make iki. Dadi wis saiki arep nglumpukne arek TK ngono to, Ga? Mau jak reuni arep bahas apa? Pas rebutan jajan biyen, pas gelut biyen. Oh, lagi awakmu arep melokno apa piye to, Mak? Ya tak tutne win. Oh alah. Dadi saiki arep mok tutne gek pacakmu koyo ngono ki Mak reunian ki. Ya engko masak sing ayu. Oh alah, Dirga arep reunian arek TK, guys. Kan TK-ne dhisik nang Dharma Wanita kene to, guys. Saiki arep dilumpukne Dirga arep njaluk sepurane to, Ga? Oh alah ya wis. Gek reunine aromake para buke. Ya Allah, karo Mbah Buyut pacakane kaya ngene lho, guys. Arep reunian ya wis ra apa-apa. Legend pacakane wong tuwek ngono ki ya wis apike pantes. Tapi gek nang balik lho ya, persiapan esuk mulih lho ya. Ya wis.